disunati karo puding. Iku pudinge wandek ngono. Tapi yo ora sampai kejujen aja. Yo nyamari kok ndase ilang. Hadirin rahimakumullah, berkat acara salajengipun inggih punika Maylatul Hasanah ingkang badhe dipunaturaken dening panjenenganipun Romo Kyai Haji Ainuddin dumateng panjenenganipun wekdal saha tempat Allah Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Al-ayah sadaqallahul azim. Dumateng Bapak Seni Santoso ingkang kula mulyakaken beserta Ibu Istiatun ingkang kawula mulyakaken Al-Mukarram Gus Munir Hariri ingkang minulya, dumateng Bapak para tamu undangan ingkang kawula mulyakaken, sepindah monggo kita maca syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala dening menapa kita tasih dipun paringi umur Bapak-bapak nggih. Alhamdulillah menangi tahun 2026. Selawat lan salam mugi tetep kunjuk dhateng ngersanipun panutan kita sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Mugi-mugi semangat pikantuk syafaatipun. Niku enten tiyang niku wis njegur neraka disawati Kanjeng Nabi, akhirnya mlebu dhateng swarga. Enten malih sisae sadurunge napa menika teng neraka rene diputusne niku wis disafaati. Dadi blas urung rasane neraka. Kira-kira kaya wong kene apa piye. Dadi urung rasane neraka wis disafaati ingkang wis nang swarga lho sing disafaati. Dari swarga kelas rendah akan ditingkatkan, dipindah ke tingkat yang lebih tinggi, swarga iliyin. Mungkin kita yang tingkat 1, 2, 3 kita tetap dikantut sahabatipun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wonten ingkang dawuhaken sapaatiku ora iso tembus dhateng tiyang ingkang boten berbakti kepada kedua orang tua. Yang pernah berdaga itu walaupun maca selawat tibaan perjanjian gak iso tembus niku. Enten malih supaya terus tembus niku menawi maca selawat ditambah keluarga Kanjeng Nabi wa alihi wa ashabi ajmain, keluargane sahabate niku nggih kita hormati. Kita paling apa niku selawat rahmat dhateng keluarganipun Kanjeng Nabi niku supados syafaat kita tembus niku. Bab jagane amale dhewe-dhewe rong karuan ketompo apa maneh oleh lan dhewe amal. Makanya kita gadah dadi nomor kali mugi-mugi pikantuk syafaatipun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Selajeng kaitan kali Bapak Seni Santoso niku saya ikut bersyukur yang gumun Pak Seni kok iso umroh yang gumun nggak tahun pulang-pulangnya nyapa terus saya iso umroh tahun pulang-pulang sampai tahun piro kan jadi Pak Seni siapa toh? Pak Seni anu ya lho alhamdulillah kok iso umroh suatu kejutan suatu kejutan bermelok toriko terus tidak akan apa umroh toriko piyambak merupakan tingkatan dalam agama Islam tingkatan yang lebih tinggi jadi tingkatan agama Islam itu syariat, toriko, hakikat, makrifat dan Bapak Seni niki sampun derek toriko Naksabandiyah Al-Kholidiyah di konco kulo ke Masjid Al-Munir niku masjid niku Al-Munir ketua takmire nggih Gus Munir iki padha munire niku terus pun tingkatan yang lebih tinggi dari syariat terus toriko niku toriko itu pengamalan agama dengan hati-hati yang sunat kaya-kaya wajib sing makruh subhat kaya-kaya karom saking hati-hatine apa niku anggenipun nindakaken agama niku. Terus napa menika sing sunat kaya-kaya wajib salat tahajud, salat duha, salat rawatib ini kaya-kaya wajib pangkat sunat aja ini tapi sing mewajibkan dirinya sendiri secara istiqomah ajak niku. Lajeng sing sumber-sumber subhat ditinggal kaya-kaya niku napa karom saking hati-hatine. Mbah Yai Nurakim Banjarsari sering dawuhaken lek wong kuwi urung melok toriko dikhawatirni matine ora iso husnul khotimah. Dari melok toriko karena yang diberi itu Allah, ada yang la ilaha illallah dan seterusnya, astagfirullah, maka terbiasa sehingga sewaktu sakit, waktu nazak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dikhawatir nih, leurung melok toriko, niku dikhawatir nih matine niku raiso husnul khotimah. Jadi direktornya kok insya Allah. Alhamdulillah Bapak Seni Santoso niki sampun derek toriko. Muga-muga yo nyumrambahi teng keluargane teng adik-adike ngoten nggih saged nggih padha niru kakange niru Bapak Seni niku melok toriko niku. Terus wonten kitab Kifayatul Atqiya dipunsebataken pasyariatun kasafinatin wa tariqatun kalbari summa kakikotun durun hula pasyariatun kasafinatin syariat niku kaya dene prau wa tariqatun kalbari apa niku tariqah ini kados dene napa lautan jembar iki wong tariqah niku apa niku temane mawon apa niku ayyuhalladzina amanu biru wa sabiru wahai orang-orang yang beriman bersabarlah dan tetapkanlah kesabaranmu. Di wong toriko itu jembar, ora gampang-gampang ngapirni, ora gampang-gampang modo tiang karena kedung toriko ini apa kok? Kedung utawi lautan iku kaitan kalian Bapak Seni kang kula ngumuni iku wau lho nggih. Bismillah toriko saiki malah umroh. Lah kaitan kalian umroh Bapak Seni perlu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karo Mekah karo Ka'bah kersa apa Seni nggih kersa Ka'bah eneng omahe kan usoli fardhul maghribi salah rakaati mustaqbilal kiblati madhep kiblat mustaqbilal kiblati madhep kiblat endi sing didhep lan tembok ora ketok Ka'bah ora ketok napa kiblate teng mriku mustaqbilal kiblati jendelek napa niku genah nggih ngarepe iku Bapak Seni sampun napa niku sampun mirsani sampun pirsa teng mriku
Kabeh ngoten niku dan tambah ningali niku tambah remen, tambah ningali tambah cinta, tambah napa niku rindu kangen kalian apa Ka'bah niku. Alhamdulillah. Salajengipun umroh haji, umroh niku ada yang mastani haji tapi haji kecil, kecil. Bedane kaji kali umroh menawi kaji niku hari tanggale tertentu, niku tanggal 9 Dzulhijjah. Berangkatnya mulai tanggal 8 sampai mungkin hari tasik habis niku ibadah-ibadah napa haji. Terus enek wukuf di Arafah, enek napa niku zumrah, enek mabit di Mina, menawi umroh haji lek kaji niku enek napa niku wau wukuf di Arafah, enek balang zumrah, enek teng Mina, mabit di Mina, di Musdalifah. Menawi umroh niku namung sekitar napa Ka'bah diteko napa niku wau pakaian ihram, salat 2 rakaat, lajeng napa menika ngubengi napa Ka'bah 7 kali pun dibimbing kalian mutawif niku pembimbinge. Dadi pembimbinge niku yang biasanya nggih Klaten, Sabar, ngoten niku pokoke manut pembimbing intil pembimbinge niku kajine umrohe sampun kabul, sampun diterima Allah Subhanahu wa taala. Saya mutawif niku nggih pun profesional terus pun penapal ngoten niku. Salajengipun bar tawaf pintu lajeng sa'i. Sa'i niku napak tilas Siti Hajar mencari napa batu, mencari air, mencari napa air dari Sofa ke Marwah. Niku namanya napa sa'i, mlayu-mlayu dari Sofa ke Marwah. Tapi mlayu ini terutama pas enten napa niku warna hijau, lampu hijau niku baru warna takfir tu barakam batakhallat mana kare tuwane niku wong kaji niku ora amin tapi nirohne sing bimbing robbana tapi tadi kare nirohne napa ingkang bimbing pokoke kaji umroh utawi kaji niku penak adi badhe niku mboten kedah apal nggih sae tapi mboten apal pokoke nirohne imami sampun sah niku. Jadi kaitan niku wau cenggih niku wau alhamdulillah pas ini sampun umroh lajeng salat di Masjidil Haram niku perlu kita syukuri. Salat ning jero Masjidil Haram itu dibanding salat ning Langgare Huda itu kacek 100.000 ganjaran. Kacek 100.000 dengan udah katakanlah siji neng kono ganjarannya 100.000, dengan udah 1 rakaat neng kono 100.000 rakaat. Datang Madinah, itu ganjarannya dibanding sholat teng griya ngeten iki ganjarannya lipat 10.000, jadi wakeh. Kami tetap bersyukurlah bisa di ngriko insyaallah menawi niku dilampaikan di sa'i, tawaf, ikram sa'i, terus sholat di Masjidil Haram niku insyaallah rijik dosane napa rijik insyaallah dosane Pak Senin niku napa rijik dan dosane apa mawon Pak Senin niku insyaallah pun rijik ditebus kanthi nindakaken apa umroh niku wau bengi tawaf sa'i niku sholat di Masjidil Haram pun tahalul itu artinya cukur. Alhamdulillah pas ini nggih pun cukur ben Muharram itu biasanya cukur gundul. Tapi tempat hari Margono nggih niku sabar cukur gundul. Muharram. Rambutnya niku piro? Rambutnya niku kabeh iki kan sing tau ngitung rambut nggih. Niku kalau hitungnya kabeh 1000. Yen percaya mboten betul sama ngitung. Jadi rambut niku jumlahnya 1000. Dengan dicukur niku, cukurnya rontok niku wau. Dosa 1000 entek. Kowe dosane sebanyak rambut niku lah habis. Pramila menawi
pun sa'i lajeng takalul apa namanya apa cukur wow cukur gundul apa jane minimal 3 helai rambut sing biasane untuk kemareman padha cukur napa gundul niku lajeng napa menika niki hikmahipun napa umroh lajeng pun kula sampaikan dhateng Bapak Seni supados nilai-nilai umroh, nilai ibadah teng mriku niku dugi griya panggah dipertahankan. Panggah napa dipertahankan. Umrohe Pak Seni niki kasil apa ora didelok. Bar iki luwih apik apa ora. Lumane luwih luman apa ora. Engko kok bar umroh kok cetil. Niku ketok lek umrohe ora kasil. Nek bar umroh kok brah-breh napa kene niku nggih awean. Enek fakir miskin, enek santunan yatim piatu, enek wong trejinan, wong ngemis napa niku masailah wala tanhar. Jadi apa orang peminta-minta kita tidak boleh menghina. Ada orang minta apa fakir miskin, yatim piatu gitu awean. Duafa niku napa tiyang ingkang lemah. Melalui grup kaji Kecamatan Surejo nggih enten santunan duafa. Wong sing pudul sikile, pudul tangane, maka niku perlu napa bantuan naminipun napa duafa niku. Pokoke yo malih kaya alinipun niku awean malih apa awean ya oleh cetil iku delok berarti umrohe ora kasil. Kamila monggo Pak Seni mungkin dipertahankan, ditingkatkan, sholatnya ditingkatkan, napa niku wau sae kali tiyang ditingkatkan, sedekah ini ditingkatkan. Iku tanda umrohe berhasil iku. Lajeng pun enten lambang-lambang. Pun enten napa lambang. Nyapa to kok dadak ngubengi Ka'bah ping 7. Ngubeng niku mengandung arti silaturahim. Nanti Pak Seni niku setelah umroh kedah seling silaturahim di mubeng ini dulure, ini adike. Yang sepuh pun telas sedaya nggih. Pun telas pade-pade napa pale-pale tasih napa mboten niku lek pale tasih niku. Pale niku Pak Sumardi pale kepali tadi nggih. Niku tasih niki silaturahmi. Jadi apa niku aplikasi. Pokoke pengamalan umroh di rumah adalah mubeng ning kene dulure ngene tanggane mangken niku ya orang bedino bab bedino ya waleh ya moro-morone dadi niku ada sallallahu alaihi wasallam zulhiban tasdad hubban ziarahlah atau silaturahmilah jarang-jarang maka akan menambah cinta. Suwira moro kangen nyeleh bedina moro waleh. Jadi yo napa niku pos tahun sekali tiap yoyo napa kedawan tapi yo napa kowe sering ziarah tapi enggak sering-sering nemen. Jadi sering napa niku silaturahmi bedaya ngene dulur-dulure niku napa niku wau perwujudan pengamalan apa umroh. Nyapa umroh kok mubeng ngoten niku. Lek wis nang omah penggakon umroh iku mubeng nang kene dulur-dulure niku. Atas samanina sanatan waqtatana bi kutumin. Di khitan Nabi Ibrahim Khalilur Rahman yang dikasih yang Maha Rahman, waktu sudah umur 80 tahun dan di khitan disunat waktu itu belum ada alat bertani. Pakatan Nabi kudumin ini Pak Yai mana nih buding, itu nanti kalau buding, juga budingnya wandek ngono, tapi yo ora sampai ke Jogja, yo nyamari kok ada silang, jadi bukan itu, jadi hati-hati, hati, tapi tetap belum punya anak, akhirnya istrinya namanya Sarah itu menyerukan untuk nikah lagi tapi bukan dengan orang lain tapi dengan pembantunya sendiri namanya Siti Hajar. Siti Hajar akhirnya dengan sekejap Nabi Hajar itu punya anak.
disunati karo budi